Arane desa ngendi lho? Sikembang. Kowe arane sapa? Ahmad kowe? Kowe? Dika kowe? Balin Siapa? Sidan. Lagi biru. Hah? Bagas. Ye. Bocah-bocah. Ki kan madan akeh virus corona. Ngerti pura? Cokan nonton TV ya? Ya. Kudune men aja nular, sering-sering mangan cuci tangan. Idih pintar cuci tangan. Cuci tangannya kanggo apa? Sabun. Terus aja sering dolan Keluar rumah. nah pintar. Terus apa maning? Pelindung corona mangan bawang. Mangan bawang. Iya pintar. Karo apa? Hah? Masker. Terus Baju pelindung. baju pelindung. Apa maning? Solawatan perlu pura? Perlu. Solawatan perlu ping pira? 100. Ping 100 ya ora kaiki. Ya, 100 200 300 sekobere ya, Lop. Ya, wis pinter-pinter kabeh ka ya? Iya. Berarti wis ngerti ya. Boleh kowe anak kode. Karo sering olahraga, bal-balan. Ya, sejuk pelacekan, ceketeng ya kowe ya. Pinter. Siap, desas. Lu menang. Lagi arane siapa ki? Hah? Afifah. Ki sijine? Hah? Kiki ngerti ya corona ya. Kudu rajin apa? Cuci tangan nganggo mantap. Oke, keren. Ayo salup. Nyoba nyemprot maning ya. Dadah. Dadah.